napa? Heeh. Aja. Asa. Kalem mantenan yo. Lah kok ana. Ngono kuwi jenenge kompak. Kompak. Sempak yo Lah ngono. nek karo Lisa penak ming ngene lek karo aku ngene-ngene mau ya aku wegah. Coba dicoba karo kowe coba. Piye? Coba. Ya ngono kuwi mau kaya Lisa kuwi mau yo. Aku wegah lho nek ngene-ngene meneh. Heeh. Ditembangke sa. Bahagia aku. Ayo.